Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak kelas telu, ketemu meneh karo Bu Chandra ing pelajaran basa Jawa. Dina iki Bu Chandra arep bahas soal penilaian harian 1 basa Jawa ing kelas telu. Sing sepisan yaiku nomor 1 tekan 10. Sing kalebu KI 3.1. Materine yaiku teks deskriptif bab kegiatan ing sekolah lan ing omah. Nomor 1. Sapa sing ndhawuhi praktek IPA? Wangsulane ana ing paragraf 1. Selasa jam 7, Bulita wis siaga ing ngarep kelas. Jadwal dina iki piwulang IPA. Bab kewan-kewan sing ana ing saendheging sekolahan. Sadurunge piwulangan diwiwiti, Bowo minangka ketua kelas 3A mandhegani dedonga. Bubar kuwi Bulita maringi tugas. Tugase yaiku nggatekake kewan-kewan ing saubenging sekolah. Dadi sing ndhawuhi praktek IPA utawa sing maringi tugas yaiku sapa ayo? Wangsulane yaiku A. Bulita. Nomor 2. Kelompok pungkasan nggatekake kewan sing ana ing ngendi? Wangsulane ana ing paragraf keloro. Ing ukara keloro. Kelompoke Bowo nggatekake kewan sing ana ing lemah. Kelompoke Rizka nggatekake kewan sing ana ing wit-witan. Kelompok pungkasan utawa kelompok terakhir yaiku kelompoke Arjuna. Nggatekake kewan sing ana ing tembok. Dadi wangsulane yaiku B. Ana ing tembok. Nomor 3. Sapa Bowo kuwi? Wangsulane ana ing paragraf ke-1. Ukara ke-4 atau kalimat ke-4. Sadurunge piwulangan diwiwiti, Bowo minangka ketua kelas 3A mandhegani dedonga. Dadi jawabane apa? Jawabane yaiku B. Ketua kelas 3. Nomor 4. Tegese tembung mandhegani ing teks ing dhuwur yaiku ing kalimat Bowo minangka ketua kelas 3A mandhegani dedonga. Sapa sing ngerti tegese dedonga kuwi apa? Dedonga kuwi tegese berdoa utawa ndonga. Dadi mandhegani kuwi tegese padha karo mimpin. Mandhegani dedonga tegese mimpin donga atau memimpin berdoa. Dadi wangsulane yaiku C. Mimpin. Salajengipun atau berikutnya. Prai sekolah aku ora piknik, nanging ning omah
Nah, iki wis ganti teks nggih, sudah berbeda teks. Wangsulane bisa ditemokke ing paragraf sepisan. Nalika prei semester 1, aku ana omah wae ora lunga-lunga. Aku mbiyantu ibu mangsak roti. Dadi wangsulane yaiku A. Gawe roti. Nomor 6. Aku seneng masku ngrewangi ngresiki perkakas amarga wangsulane bisa ditemokke ing paragraf keloro. Paragraf keloro ukara ke papat, mulai ukara ke papat. Rampung gawe roti, aku lan masku ngresiki omah, ngasahi perkakas gawe roti lan nyapu. Pegaweanku krasa enteng amarga direwangi masku. Berarti wangsulane yaiku B. Luwih enteng lan cepet. Enteng kuwi artine ringan. Nomor 7. Gunane aku mbaleni gawe roti meneh supaya C. Aku ngerti cara gawe roti sing bener. Selanjutnya yaiku nomor 8. Kegiatan sing paedah atau yang bermanfaat sing ana ing omah saliyane gawe roti yaiku apa hayo wangsulane? Leres, wangsulane yaiku A. Nandur tanduran atau menanam tanaman. Nomor 9. Cacahe tokoh ing crita ning dhuwur ana. Tokohe ana aku, ana ibu lan ana mas. Dadi jumlahe ana 3. Wangsulane yaiku B. Nomor 10. Piwulang sing bisa dijipuk saka crita ning dhuwur yaiku piwulang yaiku pesan moral. Wangsulane yaiku A. Pegawean krasa enteng lan cepet rampung menawa digarap bareng. Pekerjaan akan terasa ringan dan cepat selesai jika dikerjakan bersama-sama. Nah, saiki pindah ning KI 3.2. Yaiku ana ing soal nomor 11 tekan 20. Materine yaiku tembang mocopat pucung. Guru gatra yaiku guru gatra kuwi pangertosan utawa pengertiannya adalah cacahing gatra utawa larik saben sakpada atau jumlah baris di setiap bait. Dadi wangsulan sing leres yaiku B. Cacahing larik saben sakpada. Nomor 12. Pocong iku tembang mocopat sing ngelingke marang A. Kekancan, B. Seneng, C. Pepati. Kira-kira sing endi wangsulane? Sing endi ya sing leres?
Wangsulan sing leres yaiku C. Pepati atau kematian. Amarga tembung pocong kuwi cerak karo tembung pocong. Salajengipun, jeneng tembang macapat ing dhuwur yaiku A. Tembang macapat gambuh, B. Tembang dolanan, utawa C. Tembang macapat pucung. Wangsulane yaiku C. Tembang macapat pucung. Amarga ing tembang kuwi ana tembung pucung. Bapak pucung, renteng-renteng kaya kalung. Nah, ning kono ana tembung pucung. Dadi wangsulane yaiku C. Nomor 14. Guru gatra saka tembang ing dhuwur kuwi ana. Diitung bareng-bareng yuk. Guru gatra yaiku jumlah larik saben sakpada. Larik sepisan yaiku bapak pocong renteng-renteng kaya kalung. Larik kepindho yaiku dawa kaya ula. Larik ketelu yaiku pencokanmu wesi miring. Lan larik pungkasan utawa larik kepapat yaiku sing disaba si pocong mung turut desa. Dadi wangsulane apa? Wangsulane yaiku A. Papat. Nomor 15. Tembang macapat ing dhuwur isine bab. Wangsulane yaiku B. Piwulang atau pengajaran atau hal-hal yang baik. Saka ngendi ngerti nek wangsulane B? Amarga ana tembung atau ada kata dawuh guru atau perintah guru, ada kata siswa, dan ada kata nambut karya atau bekerja atau bisa diartikan juga bersekolah. Nomor 16. Tembang macapat pucung kuwi ana loro isine yaiku wangsulane yaiku A. Bab bedhek-bedhekan lan piwulang. Bedhek-bedhekan yaiku tebak-tebakan. Nomor 17. Sing disebut guru wilangan ing tembang macapat yaiku guru wilangan kuwi duwe pangertosan cacahing wanda saben sak gatra atau jumlah suku kata pada setiap barisnya. Berarti wangsulane yaiku C. Cacahing wanda saben sak gatra. Nomor 18. Guru lagu yaiku pangertosane guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra atau huruf vokal terakhir pada akhir larik. Dadi wangsulane yaiku B. Tibaning swara ing pungkasaning gatra. Nomor 19. Guru wilangan lan guru lagu larik sepisan tembang macapat pocong yaiku dihitung bareng-bareng ya. Larik sepisan atau larik pertama itu ada 12 suku kata.
Esuk iku para siswa padha ngumpul. Ana 12 suku kata utawa ana 12 wanda. Guru lagune yaiku U. Esuk iku para siswa padha ngumpul. Huruf vokal pungkasan yaiku U. Dadi guru wilangan lan guru lagune yaiku 12 U. Nomor 20. Guru wilangan lan guru lagu larik pungkasan tembang maca pat pucung yaiku larik pungkasan yaitu larik terakhir. Cara ngitunge padha karo mau kae. Guru dawuh para siswa nambut karya. Jumlahe ana 12 wanda atau 12 suku kata. Guru lagune yaiku A. Amarga huruf vokal sing pungkasan yaiku A. Dadi guru wilangan lan guru lagune yaiku 12 A. Sampun paham anak-anak? Alhamdulillah. Tetap semangat sinau nggih anak-anak. Matur nuwun. Ketemu meneh karo Bu Chandra ing pepanggihan salajengipun atau di pertemuan berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.